Ini calon mbak kula sing bagus niku kula nggih. Nggih alhamdulillah kageran sinten. Hah? Oh, Pak Yone. Kamas Joko Gondro. Oh. Kamas bojoku berarti Mbak Gusnul. Nggih. Dadi Mbak Ibu. Nggih ampun supir kula. Alhamdulillah ngono lho. Nek ayo sing baru jane. Nggih, wis sendalu kok sami. Kabar nggih. Alhamdulillah sae. Ya syukur. Isih karo sing iki bojoku to? Ya isih to. Maksudnya urung diijalke urung. Urung sida, urung. Isih tak wet-wet lho. Wis kaya sama materi atos, banget kok jebule kok busuk. Lho, sampeyan iki ngono dene. Lho kok kene kono kok WA-an jal. Ngopo rin meneng bae. Ya apa yo ngomong. Nah, sing dalu, Bro, Gifta. Waduh, jangan diampik, mari soalnya apik. Kelas pinten numpungke coba? Kelas 6. SD nopo? Kelas 6 SD. Soalnya SD ini malah kesamaan lho. Iya, lagi SD sekolah yang pintar. Lo kok betul pintar ngerti kelas pintar? Sekolah SMP orang lulus tuh. Lulus kok ya? Ngomong sama susu. Lulus rong tahun tinggi kok. Susu anakmu lahir lho. Mutik. Bertiga rembukan, monggo selindur nomor pelon, terus nanti minangkai pembutani romo kiai maksudnya. Oke, ini cek kita nih gargatesnan. Gargatesnan, bisa ngarep nganggo undangan seraginan sikit terus aku didangdut ke ninggal katesnan so dados.
Mensa ya Mas, nggih pun transfer Romo Kiai Haji Musona. Nggih. Saiki tutut manggung, mangke bablaske gugur-gugur ya sing dipilih Mbak Ayu Purwasari. Hitung-hitung Mbak Alisa, Mbak Ayu tinggalan Sumargi masih ono Nugroho. Sing gender, sing nguling, sing nyiter ku yo